Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum wabarakatuh. warahmatullahi Iki mau acarane apa, Mbok? Kok gawe buceng kuwi? Aja, lek ibu ora gelem aja. Anu, ulang tahunnya Risma, Kristina. Nah, ning Malang. Kene rada kene ya, marpong enak. Nggo gantian. Muga-muga paring sehat, dongak-dongakno ya dulur. Paring Amin. Sehat. Risma. Aku mesti tak dongani. Nek kowe njaluk tulung karo alo mainan nas alo kaslametan. Dan cepet marep ngetan. Gak aku tak. Nek urung urung rabi oleh ya. Iki Mas. Heh, kowe. Kalau. Mbok ning. Yo. Yes, yo. Mbak. Cuma kenduri iki dirian gawe bujang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Betaranan dijur betnya, jadi tidak dapat jaluk pucuk editi aku. Gile. Wis tak Kek kahwe piro? Papat. Roto. Roto. Rek roto. Dibuntal. Pingane to. Engko wae. Engko kuwi lho. Cukokno dhisik lho wong tuwek malahan. Kok iso? Napa lho? Kok suka pol? Dhuwe sing jane kuwi jeri dene jece. Ya pol. Oh. Lah menenge lho wonge. Rasa dibuntal. Dari keting minta juga. Wah. Anu ne kulupane wuh kae. Iya nak, kok niku siji wis. Anu ne iki. Apa? Kulupan. Ya kae, Bu. Dhe iruse endi? Ni. Pek ora ngangge, ora ditek. Rupane. Kenipir. Memang ketok. Marek tangane ngantung ora enggak? Heeh, ketok.